Dumateng kadanganem kula Cak Meri so Cak Brombet. Wih. Yeay. Ngoten lah yo iya. Sugeng siang Mas Nasir.
Nggih, sugeng siang, cah bagus. Alhamdulillah. Panggian malih. Panggian malih. Jenengan, Sami ya, Pak. Alhamdulillah. Jenengan ten mriki kalih Pak Heri, mangke wonten titipan iso guyoni sing sunat. Nggih. Ken dagel sing apik. Nggih. Lah, keng napa jenengan mriki kok nggawa anakan banyak rinil? Niki mboten anakan banyak. Nah napa? Anan mentok. Walah. Anakan mentok. Pun kula salam riyen Pak nggih. Nggih, nah salam riyen. Dilajenke. Matur suwun. Aku tak ngewangi dodolan es Mbak Sari. Nggih, dodolan kono. As. Aku pokoke. Nek kowe nek aku hari kok iso yo-yoan barang kok. As. Piye to ki kok geding aku. Padha urung mangane lho aja bingno. Ngeleh. Wangkel ya. Kowe Pakku. Nek kowe nek aku kok iso. Nah, sing cetha. Ha iya. Lek kowe ya kowe, lek aku ya aku. Heeh. Ada oyo-oyoan barang. Salam. Dar. Mana salam matut wong salam meneng melu menengan. Tapi aku tak salam sih. Ya kowe kono karepem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas sing kene ra ono unine blas. Ya kono oyo-oyoan cross. Tak balenane sing kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing kersa jawab salame kula pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Muga-muga sing purun jawab salame kula insyaallah munggah kaji. Muga-muga sing kersa jawab salame kula sing duwe utang sing diutangi lali. Oman amin rono wajibe lah yo. Amin. Allah. Urung-urung aja guyu sing guyu ben kono. Ngono ya. Aku pun salam. Saiki dirimu sampean. Aku Nggih no. Salam. Wonge teko kae. iya wonge teko ya. Kok iso. Teko ya teko ning aja lali. Aja lali apa? Buah. Kok iso mikir Loh, bapak. tapi sing di depan sana sudah kelihatan no Mas. Lah kok ketok iku? Sing tengajeng niku ta. Paling tidak sing lenggah teng kursi bapak-bapak ini ka. Iya. Buahe paling ora 200.000. 200.000 mergo panggon ngarep Ning ya. ngajeng sing rada menengah tengah daleme Pak Heri nika. Ya, Sing sing nembe putar-putar. dar, sing nembe dar niku buahe paling ora 150. 150 percaya melu dahar barang. Terus sing ngisor wit kae. Heeh. Mojok ora gelem rono kowe roh. Ora roh. Buahe roh kowe. Gak ngerti piro ri. 20.000 ngejak anake telu. Iku delok dagelan ya kok iso. Salam. Assalamualaikum sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi. Kurang gede. Kurang gede. Suarane digedhekno. Ya. Assalamualaikum. Gedhekno neh dipadakno karo awake. Nek awake gede suarane ya kudu gede. Ya. Oh, iya. Assalamualaikum. Gede saithik kas base. Assalamualaikum. Gedhekno. Aku lo isin aku ngene iki. Apa? Didarani lato-lato jare kok. Rumangsane. Iki mana ora lato-lato. Lah apa? Iki mana semongko. Ora kok semangka ngono aku gumun karo mbakku ngisor iki. Ibuke iki kan. Lah wis tuwate dikebuk wetenge barang alah yo. Sing Ape ngendi? metengna tapi eleh mbok. Kamu. Dikebuk wetenge iki tegese ya Allah amit-amit jabang bayi ngono. Saking nemenmu. Lho aku lagi munggah dirasani karo mas-mase kae. Untuk ngrasani. Anu dagelane sing cilik kae lho, kaya sing viral-viral ning TikTok, Kaya sapa? kaya Gusidam ngono. Ora rumangsa. Kaya sapa kowe? Sing cilik kae lho, kaya Gusidam ngono. Kowe yo dirasani. Lho mesti wong kene ganteng ora dirasani. Sing dagelane sing lemu kae lho. Kaya sapa ri? Kaya Gusi Abah. Gusti Abak lara untu kaya rumangsane. Alhamdulillah ya Mas luar biasa. Siang menika sonten menika menghibur warga masyarakat grebekan nggih. Grebegan. Dalu aku wis ning kene Mas. Lah apa dodol sosis? Lu tutul udelmu.
Ya derek nyekuyung gawene Pak Heri. Ngono. Pak Heri dalu sore menika netake putrane. Lho iki tetakan iki. Sunat. Tak kira ngresmekno tewel iki. Ngawur iki. Ora iki sunatan. Sunatan muga-muga sak badane disunat adikku iso dadi pinter. Amin. Migunani tumrape nusa lan bangsa. Amin Allahumma. Amin. Anu Dek, sinten sing disunatke Pak? Habib. Habib Dek Habib monggo mriki Dek. Dek Habib sepundi? Oh, mboten wonten. Oh, tilem. Apa-apa. Mas, rapopo Mas bocah cilik wis ngono kuwi ning iki di streaming kudu menehi pitutur kalau Dek Habib. Oh, nah aku yo. Aku nek nyawang piyai mriki piyai pundi grebek Grebegan. grebekan nggih. Ibu-ibuke ya cantik-cantik. Percaya ndeloke nganggo jiblat, delok apik. Jiblat udelem bodong ngono. Iku lho sing dienggo iku lho jiblat. Jilbab. Apa? Jilbab. Lah iya, Apa? jiblat. Loh. Jilbab. Bab. Jilbab. Jiblat. Aduh. Ya Allah, dagelan ngger lambene nyelepor yang ngene iki. Lambe mbok puluk kaya uduk ae kok iso. Jilbab. Iya ya. Paling pantes klambine biru ya jilbabe biru. Ya biru, jilbab apa ijo klambine ya ijo. Ana sing ra pantes. Endi? Ladana aja guyu gak. Ora. Iki lho klambine ireng suwale rupane oren. Malah kaya apa ri? Malah kaya madu mangsa. Kok madu mangsa malah aku rembok ndek manung omah malah kudu guyu. Piye mbok? Lah piye? Wis awake ireng. Piye? Nganggo klambi oren, kudunge ijo. Lho apik no. Apik apa malah tak sawang-sawang malah kaya gendeng lumuten. Wis sembrono alhamdulillah Mas, tamune berah. Iki di nak bertanda iki diarani tamu. T A M U. T teko, A arep M melu U. urunan. Tamu berarti Teko arep melu urunan. urunan. Teko arep melu urunan. Urunan. Tegese buah. Buah. Urunan iku iki jenenge kerukunan. Kerukunan. Ora rukun ra ngarah ana wong semene akeh. Wong rukun iki gampang kok Mas kucine. Umpama kowe, kula taklet Bu nggih, anu taklet karo ibu-ibuke. Bu, umpami nggih, jenengan setunggal wulan dijatah bojone 4 juta remen apa mboten? Remen. Remen sing kene seneng. Sapa sing muni ora mau? Bu, umpami jenengan setunggal wulan dijatah 1 juta purun. Purun. Nah, iki aku iso ngambil kesimpulan. Kesimpulane Bahwa wong omah-omah iya. iki kuncine rukun siji. Kuncine apa? Lah angger wong wedok mbok kei duwe akeh, mbok kei kaya akeh, mesti ora tukaran. Nggih Bu nggih. Lho, cocok. Nggih Bu nggih. Lho kuncine apa? Mlepok meh lele. Lho, iya, sapa wae kaya Pak Heri karo Bu Titi iki. Pak Heri menehi kaya Bu Titi akeh. Iya. Mesti Bu Titi ora nyelatu Pak Heri, ora tukaran. Sing kandha sapa? Lho, kucine wong omah-omah ya wis ngono kuwi ben ora tukaran. Kowe aja nyontok Pak Heri, nyontok aku. Lho, kowe nyapa to? Lho, aku lho nek perkara omah-omah. Piye? Ora kok perkara dhuwit semari rukun. Lah, Dhuwit iki malah menimbulkan masalah, menimbulkan konflik dalam keluarga. malah lah. Lho. Lah kok iso? Lah nek ora gene, umpamane ngene iki aku main, Main. Bojoku nopo dhuwit 1 juta. 1 juta. Tak eno bojoku 500. Terus Ndeloklah bojoku metu karo gendakane. Aku muring-muring. Marai perkara. dadi dhuwit malah marai perkara. Paling goriku tok. Sing kandha sapa? Apa? Momo aku mulai nggawa dhuwit 300, tak enono 100 dienggo tuku skincare rantuk. Skincare 100 muring. Apa? Lah terus dienggo tuku janganan, ngono ku bumbu masak rempah-rempah ngono ku ora cukup, ya muring-muring neh. Ora bersyukur. Apa meneh saiki aban larang kabeh. Mulane iku ana brambang mundak, lombok mundak, tapi siji sing ora mundak ri. Mundak kabeh beras wae mundak kok. Sing kandha sapa ora kok beras, ora kok iku tok semundak. Sing ora iso mundak iki siji tok. Kabeh mundak kok ana sing gak iso mundak. Ora mundak. Apa iku? Susu. Loh, susu ya mundak. Ya ora. Susu ya ning dada mosok mundak ning mata ngono terus nak ngemiki piye? Kok iso? Lah kuncine wong omah-omah ben rukun iki piye? Meneng. Lho kok meneng iki piye? Iya, ora omongan. Ora omongan, ning jero omah ya meneng-menengan ngono kuwi. Lah tau tumo piye wong omah-omah kok menengan? Kowe ora tau rabi kok iso. Kaya tau rabi. Oh, rabi no. Wong Wedhus. Ya genah wong kok iso. lah kuncine wong omah-omah ora omongan. Heeh. Iya. Kudune nek kepen rukun
dalam rumah tangga iki gak oleh omongan. Lah kowe nek njaluk mangan karo bojomu Gampang no lele. Nganggo basa no, Basa basa isyarat. Njaluk mangan apa cuk? Pamane ke bojoku. Aku bojomu. Aku njaluk mangan. Njaluk mangan. Apa? Njaluk mangan, Dik, rene aku njaluk mangan. Pama aku bojomu. Lah nek njaluk ngombe bar mangan terus reten njaluk ngombe. Malah yo gampang no. Carane piye? Loh. Piye? Njaluk ngombe tapi kendat kok. Lha iku mau nglonggo banyu kok iso. Delalah pama bojom anu njaluk kok ana ali-ali. Gampang no. Carane piye? Loh, apa ngene? Dik, rene ke wong loro mlaku karo aku tak jak ning pasar tuku ali-ali. Lah delalah sak bojo jenenge bojo ya, Mas. Iya. Pengen tumindak sunah Rasul. Alah gampang no. Pengen hoyek. Gampang ngono kok ora iso. Carane piye? Langsung ae ri. Piye? Apa ngono? Nyoplok klambi. Nyoplok klambi terus. Terus bojone langsung banting ngono ae. Terus Coplok ndase. Duh, kok coplok ndas. Ya terus mlumah. Mlumah, Terus terus? bareng ngono gampang nek. Carane? Langsung ngene. Loh, gatelen. Gatel. Kok gatel. Lah kok ngene iki ngopo? Pemanasan no kok iso. Terus Bareng ngono langsung gampang nek. piye? Loh. Apa iku? Halah nyoplok cawet iki lho. Sembrono mau sing ora-ora ora pokoke kuncine kudu rukun karo tanggane. Biasa Mas wong kene iki mempertandake wong pundi? Grebekan. Wong kene iki rukun-rukun aja kaya tanggoku. Gene tangga nem. Tanggoku ki ya nyuwun sewu ya. Tanggane tuku kalung ki lho atine bingung. Iya. Tanggane tuku gelang ki atine sumelang. Tanggane tuku motor ki lho lambene mecocor. Ngono. Tanggane gawe kamar iki lho. Halah utang bang mekar. Tanggoku ngono aku gawe kamar, tanggoku panasatan yo terus utang bang mekar ngono kok iso. Iso. Paribasane kudu sing rukun. Contoh piyayi grebekan kene. Grebekan, luar biasa. Iki acarane sunat ri. Yo didongakno sing sunat. Dongakno sing sunat sik. Aja kok ngrembug sing ora-ora bang mekar barang mbok gawa-gawa. Sunat. Sunat. Karepe sunat. Hurufe apa wae sunat iku. SUNAT. Nah iku ana werdine dhewe-dhewe. Sunat SUNAT. Ana artine. Ana artine. S Anyep. Kok dicampur sirup seger iku. Wong kemana? Ya Allah, bocah pinter. Aduh. S mau artine apa? Lah yo anyep campuri sirup. Maksudnya iki kepanjangane S mau lho. Lah gampang no. Piye? Buanter muri. Lah kepanjangane S mau lho apa? SUNAT. S. Sik tak mikir dhisik aku. Kok pikir? Ya ya. S. S. Suci untuk laki-laki. Ya isa. Nggih ta mboten, Bu? Nggih. Nggih ae aku wangi mikir ah kok iso. Wong sing oleh dhuwit kowe kok. Lho ya ya. S mau Suci untuk laki-laki. U. Untuk laki-laki itu suci. N. Nanti akan suci untuk laki-laki. A. Akan suci untuk laki-laki. S. T. Titeni ri mesti akan suci untuk laki-laki. Untuk laki-laki. Wong tak ora men di wabok-wabok kaya kebuan ae kok iso. Selawatan ya, Mas. Ben iki penak iki hawane panas dik selawati ben adem. Aku meling karo adikku, Dik sinten, Pak? Dik Abib. Ki di streaming ben dipirsani engko ning HP-ne ya, Mas. Ngono ya ning dik setel ning YouTube. Nggih. Nah, dadine iku Bocah sunat, bocah wis akil balik iki kudu sing ati-ati. Zaman urung akil balik iki kaya adikku sing cilik iki. Ngene. Pipis sak pipis iki sembrono. Biasane ning ngarep omah ya mantur. Iya ning selorotan ngono ku. Ning sorokan ya mantur, nek pipis ya ta. Nek wis akeh balik ngene iki. Nek wis dik sunat, dik Abib kudu sing ati-ati ya. Lek wis sunat pipis sak pipis aja ngawur. Lah kok aja ngawur. Bar sunat iki ora oleh pipis ngadep ngetan. Nek bar sunat ora oleh pipis madhep ngetan. Lah kok ora oleh iki ana apa? Lho, ora ngerti kowe wong Jawa. Wong Jawa ki kudu njawani.
bar sunat ki ora oleh pipis madhep ngetan iki ora kanggo wong lanang tok, wong wedok barang kandhani. Lho, mosok iya Lho, ri? saestu. Yu. Lek jenengan pipis sampun madhep ngetan. Kok lek madhep ngetan Gene nyoro. Lah nek nyoro iku nyorone ning bab apa? Kowe roh sing madangi donya iki apa? Srengenge ngono kok iso. Jumudule saka Etan. Lah, kowe lek pipis ngadep ngetan padha karo nguyoi srengenge. Gak oleh ya. Gak oleh. Berarti pipis madhep ngetan iki gak entuk. Gak entuk. Lah nek saumpama pipise dileh madhep. Takono. Ayo. Nek nguyu aja madhep ngetan ya. Madhep ndi takono? Madhep ning ndi yu? Ditakoki malah guyu blok kok kowe. Madhep ndi? Ngalor. Madhep ngalor iki pipise. Madhep ngalor. Ya Allah, ketara iki ra tau nyelayat iki. Lha kok ora tau nglayat lha apa kok nglayat barang iki? Piye? Kowe roh mbam nek mati diujura ndi? Jurno ngalor. Lah iya kowe nek pipis ngadep ngalor padha karo nguyoi ndas e, Mbam. Aja pipis madhep ngalor. Ora entuk yo. Ora Kok oleh. mbak mbok yoi sirahe kok. Andai takono neh. Madhep nang ndi neh? Ngulon jarene madhep ngulon. Ngulon ngono kok kudungan yuyu kowe. Lah gen ada Agamane lah Islam to. Islam. Lah nek pipis madhep ngulon padha karo nguyoi kiblate dhewe. Blok goblok. Iya ya rantuk wong iku piye wong iku berarti karek sitok. Takono sing ngono, takono sing ngono. Madhep ngidul ya. Madhep ngidul. Madhep ngidul. Omam gedhe kate mbok adepo ngidul nek nguyah. Lah kene ri. Lho. Kidul ki nggone Nyiloro Kidul. Lah nek Nyiloro Kidul mbok uyahi, omam gedhe keterak tsunami basa kowe goblok. Aja madhep nguyah madhep ngidul. Ngetan gantok, ngalor gantok, ngulon gantok, ngidul yo gantok. Ora entuk omam gedhe kok berarti yo madhep mengisor. Madhep mengisor basa tak pojokne yo. Madhep ndi? Madhep mengisor. Sing mbok pangan mau apa ning kono? Sego ngono. Asale saka apa? Saka unokan pari. Lah nandur ning ndi? Ning sawan. Sawah iki nandure ning Lemah. Lah kowe nek nguyah madhep pengisor padha karo nguyahi panganem dhewe. Iya ya. Saiki cilik kok ya mletek uteke cacah. Nguyah madhep ndi? Madhep mendhuwur. Krungu tara madhep mendhuwur ben kaya air mancur kowe. Makel aku. Aku nek cah cilik madhep mendhuwur ora apa-apa nek cah cilik. Lah kene. Lek bareng nguyah madhep mendhuwur, lah mbake sing lemu kae. Pantung-pantung. Ngomongane idune rekreasi. Lah kowe sembrono, kowe tau mau nguyah kadang-kadang iki. Ya ora ono. Omong memang piye omong? Ora oleh nguyah madhep ngetan, ngidul ngulon tur ngidul ngalor. Wong aja jarkoni. Ngopo? Iso ngajar ra iso nglakoni. Karepmu. Nek ora gene wong aku ndek mang genah roh kowe pipis madhep ngulon ngono kok iso. Kowe pipis madhep ngulon ngono. Kowe goblok kok. Aku lak jane madhep ngulon to. Heeh. Tapi ndase tak dangakno. Ono ndas apa kok iso. Nyanyi selawatan. Mas Meri. Dalam. Mas Bombet. Oke, siap. Ada panyunan. Nek pipis diimpet sik nggih. Pipis tengah-tengah.